Apa? Maestro Campursari diaturi tindak. Sapa? Ratu Campursari. Ratu Kroncong. Ratu Kroncong, Ratu Campursari, Nyi Nurhana. Oh, Campursari. Maestro. Ya. Menika ugi wonten awala mangke bibar menika nggih, Mbak. Nggih. Saking Bu Warsini Tumiyana. Oh iya. Oke, napa? Nyuwun lagu Kadung Tresna. Oh iya, engko diaturake. Mangke. Bu. Monggo Bu. Bu Ajah, monggo Bu Ajah. Ya, turuk. Turun gajah. Jarweng jarwo. Iya. Ketau ratu ana blas. Iyalah. Sing sayur Sing rukun Tuk tuk tuk. Es jan. Alah. bareng dipundhut karo Pak Haryanto jan. Apa? Kaya modele kaya bis terbaru P.O. Haryanto. Jan pokoke. Matik pokoke. Ki kok mati iki mikmu to, Kak? Wah, mik bosok kowe digawa. Muni yo, Oh, kok muni. tanganmu kuwi sing bosok kok. Bunur, muni bunur. Nggih sampun Ah nggih. nggih, nggih. Iki mboten dikeh. Gak usah. Wes, Monggo Bun Hajah Nurhana. Bu, P.O. Haryanto. rawuh Jakarta kala napa? Kalau wingi Mas Gareng. Kalih Bapak Nggih. jujuk wonten Tangerang. Nggih. Niki info apa sekedar isu apa memang betul Kadros ajeng besanan kali Pak Kondang. Insyaallah. Amin. Niki sing gentong apa sing cilik? Sing cilik. Oh sing cilik. Wah, mental arep dadi mantune Pak Kondang. Wes pokoke dongakno ae. Engko gan komplit iki tenan. Suwe-suwe Pak Kondang ora nanggap seno, ora nanggap dalang liya. Apa? Alat gamelan, tero panggung, Pak Sound Kondang, sound system Pak Kondang, dalange besan. Ya ta? Terus Nggih. kon urusan bis, urusan kendaraan P.O. Haryanto. Bosok-bosok awake dhewe iki wis. Iki nek dinyangi dhewe ngono bosok tenan. Mboten to, Bah. Nggih tetep wong jeneng. Kabeh arep Pak Kondang dhewe ora masalah. Sing penting dagelane tetep kudu awake dhewe. Tetep awake dhewe ne ya manggone bis keri ngono awake dhewe. Ya Lah ora. piye besan dalang. Anak wedok Untari iki ya penari ya iso nembang. Wis sing Nah, genah besan putri ratune Campursari. putra-putrane sing Wis, cilik, sing gek. calon mantu ki ya nembang suarane ya Lah apik. iya, suarane apik. Tur tanggapan pira-pira ditampa ora butuh apa-apa lho. Peralatan terbaik di Indonesia ya Yayasan Putra Pandowo. Kowe nek kok kon nanggap seno ngopo? Apa kuwi kok? Ya wis bener. Tenan dinyangi dhewe iki calone awake dhewe. Aja. Kayak ora butuh jawab Pak Larang lho. Tanggalane iki wis dibuderi lho, Guys. Lah iya. Bu, nyuwun sewu kangge tamba kangen Piyayi Jagute Tabek. Suarane Bu Nurhana saiki piye? Lho. Bawa, nek ora bawa cucukne pokoke. Cuk. Wis, cocok. Mbah. Nun. Niki wonten Mbak Hendra. Mbak Indra Utami. Campur napa? Kroncong. Keroncong. Nih, Mangke, nih, mangke nanti Mbak alirannya keroncong kalau Cik. campur Saiki sapu-sari. panjenengan rin Sampean. bawa. Oh, ngoten. Nggih. Nggih. Sampeyan ku iki enak lho iki sidene sewengi nganggur Lah, iki. tenan iki jane. Plesir iki. Wah. Iki kaya wong arisan nduk. Apa iki? Lah ku anak wedok kudu munggah iki ya luar biasa anak wedok iki. Sapa? Iki no. Kalau sampe susu-susu. Sama lah. Mbak Elisa. Alisa kesusu kuwi. Ayo Mbak Nur monggo Bu Monggo. aja. Cek ngaturaken. Derek pindah to P.O. Haryanto Kudus. Oh, tasih. Tasik wonten mriko. Nggih. Tak anggit pindah wong aku ya suwi ra rono dadi. Engko nek Nggih, karo Pak. alamat. Tadi napa Bapak wau ngendika? Nggih.
31 Desember. Malam tahun baru. J. Waduh, kowe nang ndi, Reng? Aku wis dijob kok. Wis dijob to? Heeh. Ana ben gak batal apa Pak Haryanto tak panjeri ae. Benyan kula bayari DP yen Pak timbangane batal. Mboten mengke Abah tindak ten Kudus lho, Pak. Wong nggih. Cik. Mila ben ra batal Pak Haryanto tak panjerake. Lah Awake dhewe dagelan mampu. Apa dhuwit bis kuwi? Kowe Haryanto ki sepiro? Aku ya ora sombong lho. Terus ngapa? Bang-bang kuwi duwe dhuwit kaya ngono sakake. Aku tau ndemek. Aku ya ora tau ndemek ta aku ora sombong. Sik iki kere kok sombong to iki. Lho kere iki Iki sida nembang ra iki. Ora sida tak kon legane lho. kowe wani apa? Ora wani aku. Nek Bu. biyen kancamu. Nek biyen kancamu. Biyen kancaku saiki njuk DT Bu. Bu napa nembange apa? Biyen nek nyeluke Nurhana, Nur saiki muni. Lah wong jenenge Nurhana apa kon ngundangno Sena? Ora mungkin kok. Saiki ya kowe mesti Bu Aja, Bu Nurhana. Biyen nek karo kene Nurhana, Nur muni saiki tabrak bis ndasmu. Ora. Ya ora sadis, Pak Yanto ki ora sadis ngono kuwi. Wah, aku Wah. Jeneng tabrak bis ki wutuh, mosok ming tabrak kok ming milih ndas. Nggih mboten wonten. no ngene lho no. Yen ana wong tuwa salah ki delekke ora murja. Aku anu kok matur karo abahe. Nabrak bis mesti wutuh dil ngono. Ora ana nabrak kok. Sik dase. Ora ono. Abah sing kleru. Golekne ganti gampang to. Sesuk jangan dengarkan anjing menggonggong. Muni ae. Sing penting P.O. Haryanto tetap jalan. Amin. Nyambang napa? Mangga. Ngimpi mawon. Anu Pak De Suli. Ngimpi. Sapa sing geger iki, Cris? Awe jenenge ngarani wong ya sak penake dhewe. Iki dudu Gondo Suli ta? Kowe ngawur. Lah tak udah Gondo Suli jenenge Gondo Rukem. Apa to? Napa? J. Ngimpi. Pak Gembo. Bapak, oh bapak. Yono ya. Sampean nuwun sewu. Bawa sak anune ora. Monggo Bu Aja. Ngambara ing ngawang Luar biasa. Nadyan suweran Bang. Ya. Ning suarane sing utuh ya. Lemu bengokke kuping kene. Sing waras iki karek iki. Sing kene wis blas. Dadak malah kene arep budhekne sisan Gumun. Aku ki krungu suarane Bu Nurhalange. lambemu mbaca banter-banter kok. Luar biasa kupingku arep mut. Anu mawon, Mbak. Sak wau pundase saiki awake tabrake bis. Mas Enong ya malu-malu. Foto kajenge iki padune wong kesel kabeh iki dadi glayuran ten panggung. Saking senenge Iki semangat. rumangsane iki mlaku ki semangat apa piye? Oh, pancen mandek ngene iki lho goyang kok. Kesel le. Mergo stroke. Labene itu tenan. Terus Sakniki budhe. heeh. Lah saiki budhe wong saiki tambah gede kok. Bunder tur gede. Hanglangut bebasan tanapo Laga ayem piye? Piye to? Pak Haji Haryanto tenan. Sayah Mbak Nur langsung. Boroi Pak Haji karo Lenggan ya kono. Kuwi yen Bu Nur karo Pak Haryanto. Yen aku ki mumah turuno bojoku ya ra sembodo. Tinggal lunga. Lah kowe ra sembodo. Nek aku ngletak bojoku matane yane merem neh. Semalah. Aku iket mau sing tak goleki yogamu sing viral di tukang gambang apa wis mati kok ora mbok janji. Oh, ana melu Oh, iki. isih urip to le.
Tak goleki lho, tak kira ora dijak. Rasaku kaya maestro swara. Swara elek. Khusus kae. Maestro swarane. Aning mergo swarane elek niku dadi viral. Monggo, Bu. Nara suarane seorang tentara nasional Indonesia. Sapa? Panjenengane lho. Lho wis disebut Jenderal. Pak Jenderal. Pak Dodi. Iki dinikmati Mbak Nurhana. Betul. Kok Pak Dodi ya katuran Mbak. Nang ya ngono lho wong loro. Ora sudi. Katungkul ngumbar gagasan satemah gawa ngimpi langgamipun Mbak Cange nderekaken monggo. Apa to, Reng? Aku deloke Mas Eno lho. Sengengas. Wah, tenan wongso. Wah, tenan bengi. Iki sing mesake sindane iki. Nggih. Sewengira nembang mesti potong 50-an kowe, Nduk. Ora mungkin ora sifatku. Alah, Aku meneng wae iki ya kisro. apa? Wedang semene wing kari ampas tok. Tak srupat. Apa matane iki ra jawab? Mas Sing nyuwun ledan. Boten, Mbak, boten. boten ya nuwun sewu ben sewengi kopine rantek nyuwun banyu putih kali empreng kali kompor Mas deleng mriku Mas. Ya ora ono dalang kok. Nggih nyuwun tulung ngene iki dalange mang wedangi Mas. Engko dadi bubuti. Sore mau tak Monggo Bu aja. bujaki meneh. Seripat seripit
Nuwun, Bu Matur nuwun Bu Hajah kangge tamba kangen penggemar-penggemar panjenengan. Swara ora suda, cara daran malah mirasa. Iki sing diarani iso ngreksa. Ngreksa kagunan sing diwenehke Gusti marang Bu Nurhana. Nggih, men ki wenak. Ratu Keroncong, Ratu Keroncong. Monggo ki turane wektu iki dienggo lakon wis cukup. Ora masalah. Mangga-mangga Mbak Kayune. Ingkang mriki ketemu penggemare. Kula suwun suwan. Kadang panghibur para tamu sedayane. Ayu. Mbak. Wah, gedine. Piyayi iki wis suwe ra tau kepethuk kok lemune ora wong. Iya, Jan. Aja diganduli. Monggo sayang. Ya, Jan. Monggo, Ceng, monggo. Mikir nduk wong ayu. Suwe ora tau kepethuk karo panjenengane Mbak Gila. Utami iki Ratu Keroncong. Setelah bual Ana jinah. Wiwi Sumbaga, ana Sundari Sukoco, Koco. ana Bual Jinah. Juga ada yang satu ini, Mbak Utami. Mbak Utami. Sik jane populere panjenengan teng jaba disebat sinten? Indra Utami Tamsir. Indra Utami Tamsir. Nggih. Indra Utami Tamsir. Aku ora budek. Ya antere wong sing budek dhek kok. Nama komersil ora kaya Seno. Seno. Wis ben. Sino hoi sapa sing ngarani ora. Selamat malam Mas Eno. Monggo. Nggih. Monggo Mbak Yu. Sugeng dalu Abah. Monggo Ceng. Mas Gering selamat malam. Selamat malam. Ayo. Sedoyo. Selamat malam semuanya. Monggo. Sedoyo selamat malam. Saking Kajenge kedeng. sedaya Rati mriko Rati. Sebetulnya saya tidak perlu nyanyi karena penyanyinya apa? Diajeng sindennya Oh, mboten menika figuran. Monggo Rati. Loh, Mriko semayane kita kan kula buah to Mas. Buah. Oh, Kula layak. buah. Ah buah niki bolone monggo. Nggih, sore tadi Bluro. menunaikan tugas di alumni angkatan 95 Lemhanas. Jadi langsung sowan Pak buah. Kondang. Buah. Buah. Pak. Nggih. Nah, Kebetulan Blora, Bapak itu dari Jiken, Blora. Pak. Saya Blora juga. Blurone pundi, Ceng? Kunduran. Oh, cedhake Apal. brosot. Apal tau ditimbali rono. Bleboh. Insyaallah. Kunduran pinggir Keleresan pinggir jalan Oh. Abah inji. Bu, kaki Sampeyan sok mangan ukar. Derek mangayu bagya kula teng pinggir mawon. Monggo mriko. Sampun mriki kemawon. nanu nembang napa Bu? Sing panjenengan petingan panjenengan saged Nggih. diiringi kali kanca-kanca yoga. Iki grupe apa iki jenenge? Hah? Grupe iki logo apa? Paguyuban nyangga dosa. Nyong. Karawitan lo nyangga dosa iki. Dosane sing dalang kok. Nah, bener apa ini kok. J, yang keperluan ketiga kalinya saya ingin menyaksikan langsung Kiseno Nugroho yang luar biasa. Matur sembah nuwun. Hebat. Bagus, Saya tadinya enggak tahu sama sekali, tapi banyak kebetulan saya belajar sama Mbak Yuyanti, sinden itu ada, sedang bersama saya tadi. J. Beliau mengatakan Seno Nugroho ki edan gitu Mas. Aduh. Nggih. Mboten napa? Edan bab kabudayaan. Lah nggih menika maksudnya. Nggih. Jobipun menika sesasi 36 kali. Betul. Sing 6 kali tele-tele. Lah ngapunten. J, pripun ini? Nembang Bu. Nembang Nembang napa? Anjir. Selindro Kalau apa, keroncong Indra Utami Tamsir bisa diunduh di Spotify, di YouTube, Nah, di kadang menawa kepethuk gamelan Nggih. badhe nikat. Anu, Pak Desuli. Pak Desuli meneh. Jumbuh kalian kahanan, Senengane derek jenenge Mangayu Slendro, Bagyo, Slendro. derek ndedonga untuk kedua mempelai mudah-mudahan samawa. Mudah-mudahan dimudahkan rezekinya dan langgeng sampai mimilan Amin. J.
menyesuaikan tema malam hari ini pernikahan. Menapa? Mau mencoba menghaturkan Bowo Setyotuhu. Lajeng langgamipun sareng-sareng monggo diajeng-diajeng cantik kita semua bersama-sama. Buka beduk. Ayo. Magrib kok beduk to jeneng. Kaya gedruk tak duduk. Niki Setyotuhu dipun bawani mboten? Iya. Sing bawa Ibu Tamsir. Nggih, monggo Bapak. Sepinten. Leres. Ajar Mas mangke mbok menawi klentu. Suanten panjenengan sae sing gendar sing elek. Lah niki mbok dipetakke riyen. Mangke dolarnya dimasukkan sini nggih. Kangge genepan nika lho Mas. Tak minggih. Gampil. Gampil mengke perkawis dolar kula tak linggih mriki. Niki genepi pundi wau dolare? Lah Allah Pak Bu. Oh, dadi ora penak. Lho kok mlebu meneh? Kok malah ra ditok. Oh, kok sik digolek. Lho niki genepi riyen pundi wau dolare? Lah monggo. Aku ki karo Bu Ibu iki percaya Singapura mau Bu. Ijono ben kuwi. Singapura mek 50 kok. Niku rajin, rambuté sik genep niki pun buka. Nggih pun niki kula ijoli niki abang apik kok. Syukur. Apik nggih, abang. Ora apa-apa diapusi wong ayu ya seneng kok. Aku ora melok-melok. Luar biasa. Napa nih? Swantenipun wetah. Nggih pun mergo dilem kula balekke. Alhamdulillah badhe 100. Ya pinter ya golek tambahan. Iya to, wong mafia arep diapusi kere pasar. Kok ngarani aku kok kere pasar, Cek? Nika lho sitakoni kok lho kere pasar. Oh, no, ngaku ono. Oh, aku ora ngapusi kowe kok sing ngapusi kono kok ditibake aku. Oh, ngaku ho. Kowe nek hao-hao engko aku nganggo goro-goro. Aja padha geger, padha kirene kok. Lah nggih to, kula niki nembe ajar nek dikisrui lak lupa lali supe. Monggo dompetipun kula jaga. Sarambut. Ya, aku tak andani. Lamun aduh caketing yen cedak tansah molat sida asih pindha mimi lan mintunna
Ya bener to terus. Bener to, salahe mbok saut. Lah nggih. Kowe senengane ngrebut. Lah aku ora nyalahke kok do kaya geger iki apa ya? Dhek nyaut nembang ben ketok kerja kok. Ora le rokak, Leres ya, Abah. Nggih, rokok karo wianan. Abah tak goleki jebul nek ngarep. nggih. Nah, aku nang kene kok yo. Wah, Mas Eno itu rokoke jatah butir direse ra umum. Nuwun sewu. Jatah apa? Mas Seno menika leres. Awit kula niku ajar nek nembang digamelan. Kula nggih ajar. Nggih, panjenengan kalau memulai tadi itu sudah betul. Nggih. Nah, kalau saya akhirnya melanjutkan itu juga tidak salah. Iya. Betul. Panjenengan jumeneng to Mas Gareng? Sampun. Monggo. Sampun. Alah, kemarin kan sampun tak sampluk pun mboten jumeneng. Sekarang jumeneng. Kula Niku ketoke lunggone ya wis ngadeg. Dumugi pundi wau? Dumugi Bekasi. Bekasi. Pindo mimi. Pindah mimi lan mintuna. Ampun. Suarane. Kuping apa to, Bah? Suara ki dinikmati nek Oh, kocape dadi semar. Kono wis komplit, bagonge gedut, gareng anggap, Petruk Nugroho, semare kowe. semare cek dibutuhke. Ayo nimas bareng hana tepi wajah. Mas Eno menang beneran. Sido rondo. Sido wis dipajeri. Sida sepe Dawah Setya Tuhu. Monggo, Mas. aku kang setya diangkat yang dereng ngangkat kok panjenengan sampun mudhun angkat lagi Keselen. Anggek diangkat turun sampe anu mudhun. ayo janjine piye kemarin Keturun. oke matur sembah nuwun Diajeng Ayu lah niki kula motone pedhes kena gembrobyos grogi nika lho Mas Gareng
sunika dipendhet rumiyin. Jarene sayang. Hayo mbok yo dilap-lap. Garengi bawa keturutan bojone gedhe dhuwur ayune omahe mesti ambruk. Ngapa? Dincengi cah cilik-cilik ku. Piye ya cecak kok merambati. Kowe ora usah sirik. Nun sewu Mas. Sing streaming dipateni sik Mas. Monggo. Matur nuwun Mas Gareng. Nggih, sami sapi. Sami-sami. Werku piye? Werku Dara. Dara yen gedhe wong ki cilik ya piye? Nek ngono ya werku cindil. Oh. Lah mau ngangkat Abah masih ngendika kan nggak sopan kalau saya lanjutkan. Terus pundi Abah? Sae nek kene ngangkat kono. Mergo nek diangkat ora nganggo ya sepo. Lah mangke mboten sopan panjenengan ngendikan kok. Tur wayahe diangkat kok randang muni Berarti ora iso. Matur sembah nuwun. Sembah nuwun lho, Jeng. Ratu Kroncong. Nggih, kembang Ratu Kroncong. Nggih, matur sembah nuwun. Sembah nuwun kembang delima merang teles. Apa kuwi? Nedha nrimo pangeran sing bales. Sekali lagi sampai jumpa di lain kesempatan. Nggih. Saya mohon pamit. Waktu yang sama. Saya akan nonton sampai Mas Eno selesai. Nggih, matur nuwun. Siap. Matur sembah nuwun Mas Matur Gareng. sembah nuwun Mbak Yu, mugi Terima kasih dia Saged cantik-cantik terhibur. semua Mbak Yu. Semoga selalu sukses. Amin. Ya. matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Aduh, piyai kok luwese kaya ngene. Nyantun ki nek Nggih. kaya ngono kuwi nek ra nambani mripat ya wong lanang katarak tenan. Iki jenenge Iki Lesmana mung sida budal. Siap niki pun. Oh iya. Nggih. Niki ajeng kula budalke lesmono. kowe kok nyemai apa to kowe? Wong sing Mas Eno ki sing menikmati masa kesendiriannya. Wong aku moderator kok. Nggih. Pak Haji, sugeng cincak Pak Haji. Nggih, Nite bis napa nyepeda? Lah Pak Haryanto ki mobile apik-apik waleh terakhir ngepit. Matur sembah nuwun. Derenge Bu Haja Nurana, matur nuwun. Pak Haji. Nggih, amin. Monggo Ibu. Iki sik kumpet keluarga besar Pak Haji Kondang, Pak Haji Untung, Tasik Lenggah. Nggih. Pak Haji liyane Leres, Pak. luar biasa. Mila kula tak nglajengke lampah riyin. Ayo iring-iring mantan. Iku lho kuwi sing dinteni piyai sakmenake iki. Ayo. Weh, pokoke tenan tawon Apa? kena cengele. Apa kuwi? Lakon kudu kecekele. Kecekel Apa kuwi? Oh, varian ora tekan gone kok. Pak. Ayo, Mak. Iya, ayo, Nger. Tan samar pamaring sukma